Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene ming wong loro saudon telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku. Kepapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayata Satringgar Borujiranten Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong ki ponokawanku. Yen cilik kowe wani kendhak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalu kene margane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma. Dasar kepala nyoto mati mati oh waduh mati waduh mati aku
Pangling iki Anoman barang ning Pancala. Wah, Anoman mere kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh barang. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong yen iso nglangkai. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dene aku pangkau tak ayone. Mati aku. Wah, iya. Wah. Oh. Shut